Ketemu Mbak Deni Denko. Tepuk tangan buat Mbak Deni Denko. Ya iki sindene panjenengane Pak Entus ya iki nderekke dalang kulonan sak kulonan kabeh diderekke. Matur suwun. Bapak Lon nderekke nate nderekke kok. Mosok wis tau. Piye nate? Ya alhamdulillah. Pak mantep. Pak mantep. Nggih, Pak Anom. Pak Anom. Sing pun pecah-pecah niku. Loh. Ojo sembrono kowe. Mbah Dayat. Nggih. Mbak Deni. Nggih, halo. Kabare piye? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Wah, jan wah awake biyen lemu saiki. Wah, diet. Siapa yang mengisi ngomong? Dani. Saiki ning ndi lho? Teng Landangan iki. Wah, ya bener saiki. Biyen ning gone Surakarta. Ning kono ning isi Surakarta. Saiki mangkene ning Gondang. Ning Gondang saiki kadang-kadang ya teng guyangan. Wah, kena guyangan. Ayo coba. Aku ki RT kono mangsamu. Lho, lha tekok ning ndi? Mboten ngertos. Lah aku golek kowe ora pedho. Kula sing teng pojokan niku lho, Pak. Pojokan ndi? Sing warung ijo kelep-kelip niku. Wah, kosok kowe. Oh, ngerti yo. Wah, nek kono ki tekon aku ngono. RT niki aku ning kono. Oh. Wah, nek aku ki ning kono kuwi nek wis kadung ngerum ning kono wis ora uli-ulian. RT niku nggih ngerum. Bisa no. Oh, ngene pura nek ora sing lemu-lemu yo. Wah. Deni. Dalan. Alhamdulillah bengi iki iso ketemu karo panjenengan. Alhamdulillah. Wow, suarane apik, suarane becik, ya to. Wah, sing merit-metit kaya apa kuat, ya to. Wijane ngono jamune apa lho? Jamune nom-noman. Wah, iso nom-noman iki. Nom-noman. Maksudnya godhong asem enom. Oh, lah ngono. Benang kuwi nom-noman lho sinom to. Lah ngono. Gurah apa ora? Gurah. Gurah apa ora? Isi dondong, Pak. Wah, isi dondong. Nanti kuliahane barang. Dari nembang ya, Dok. Nembang apa? Iki aku ening request. Nah, request iki mau sapa kuwi saka sedulurku sing ning Padas. Karo Mas Kasno karo Mbak Pat iki ya rawuh rene iki ngerusakke Gerajakan Banyuwangi dibawani. Gerajakan nang Banyuwangi ta? Nggih. Lah iku bawane ya Banyuwangen. Kaya Banyuwangen. Kudu kaya Banyuwangen. Jenengan mboten ngertos kula teng Banyuwangi 3 tahun, Pak. Tenang. 3 tahun kula teng mriko. Yang apa? Wis kawuh teng mriko nyolong pitik. Wah.
Wis nyolong witik barang. Heeh. Ya, ini nembang gerajakan. Mereka dipun streaming ya, Pak. Hah? Streaming, live streaming. Di channelipun Jaya Ningrat. Jaya Ningrat. Jadi mereka nggih rencang kula YouTuber Mas Al Kelvin channel kalih piye to iki. Sakderenge pun nembang kula tak derek dedonga kagem tempaten kekalih nggih. Oh iya, monggo. Ngagem tetembang. Ngene aja srek nyang apa to iki kok ya. Pripun to? Dekat mangko iso enak ngene nyang apa. Kula nek menenge ngantuk. Oh ngono. Ah ya. Wis kono karo mantene. Lah pripun wong ngantuk petingan kula. Ya. Mugi-mugi tasik mirengke nggih semantene. Bapak mengke nyetel teng YouTube boten apa. Ya. Pamu siku tegese pamujiku iki pertemantene mbok dongakne lak ngono ta. Bisa tekan kaki untungannya teman-teman sepo dedong aku mugi nyopi kantok putra mugi enggal pinaringan putra tentang putra njenengan nek bebrayan niku sing diatos silak niku kersane regeng rame meneruskan perjuangan orang tuanya. Nah, kudu duwe sejarah. Nggih, garwane niku paribasane sigarane jiwa, nggih lho. Iya no. Nggih. Kedah tansah atut runtut Kaya nantep pundi mawon, kaya mimilan mintuna. Iya. Oke, selanjutnya. Selanjutnya Gerajakan Banyuwangi pakai bawah. Nah, di bawah ini bisa. Sing pelak karo Banyuwangi. Suarane. Nek pelak Banyuwangi kok ndamel alok ngoten niku. Iya no. Ayo. Sing ndang kasih udut nih, Pak. Ayo Ben. Oke, panjang nih. Malah ngongkon nih, Pak, niku malah. Itu ora bayar ngongkon lho. Pemane karo aku. Ya dibaca oke. Eta-eta ngono ku ya ngono iki. Eta-eta karo rokok ngono kuwi. Padahal yo wis siap. Ya, eta-eta ngerokok ngono kuwi anjene. Ning ngerokok siap. Oh, siap setiap saat. Kayak Rexona. Arek bului lho. Apa nyangpo ta ngono iki tak ingeti ngono iki ya mesti ngene. Pripun nyangpo ya tak tekoni senajan to ngerokok dhek iki ya siap. Oh, siap. Ya, Gerajakan Banyuwangi. Ya dibawa dhisik yo. Saniki nggih. Ya, karo sesuk ben. Oh, iso iki kok yo aneh. Waduh, nganggo pemanasan barang gak ngeten-ngeten. Ya, anu. Oke, tenang. Tenang. Ngenteni aku mesti dan ya. Ngenteni aku mesti. Ngenteni aku. Domomi aku mbok dinteni wong akeh. Iya, domomi kandhani kok. Ini tadi asline awakmu. Mampian Ayo. Sing griyane niki, Pak.
lho. Heeh. Gur ping piro ngono. Alah. Gur ping piro. Kurang akeh lho, sing akeh lho ya wae. Iya iya lho. Ah. Udah dimantesne kok. Heeh, masa ping pindho tok. Ya iya. Apa itu? Apa begitu? Suarane gandeng belam Oke, Sakno. biasa di luar. Biasa di luar. Biasa di luar. Depan. Gini balik. Terus ini, diterusin ya. Ayo lo. Dasar anak nyambi. Orai. Sing pundi darsane niku? Sing dalu. Sing pundi? Sing balung. Heeh. Sing balung. Pak Darsono. Halo. Nyeram yai Nusantara Yayu Mumpung nyekel HP. Bolak. Mumpung Oh, nyekel tahu HP. ning Banyuwangi tenan. Oh tenang lho, belum tahu nih kok nyolong titik ini. Sampai keblasuk. Dasuk ning ndi? Keblasuk. Ning engkok-engkokan. Terus ya, Terus. ning blowokan jare. Tanah India ku menyaring ku menyaring asik kedangnya ku menyaring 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 asik iya asik iya ayo asik iya ku menyaring ayo asik iya ini mandiri ayo ini mandiri aduh ini mandiri ayo iya
Asik. Penak ora Mas? Diomong penak. Penak kan. Luweh penak nek cumplung dunggak nih. Oh. Dene. Sing pundi cumplung? Lah nyampo. Sing matane suwek. Endi cae? Kok rene? Endi sanjaya endi cae? Saron. Kasabang sanjaya. Ya. Ayo Mas cumplung ya. Cumplung, munggah kok. Napa kowe ngomong munggah karo aku pomo ya? Ayo. Napa? Kowe pomo karo aku. Belum kok karo sing ayu-ayu ngene iki karo aku pomo. Karo aku kok gak ayu wong iki. Ora ngerti kowe nek aku ayu randu. Ayu jati. Nyapa kok nyekeli jari? Gawe munggah kerkoso aku jan. Lah kok saged? Wis ora iso munggah. Gak iso munggah. Apa nih kok jari? Napa gak iso munggah? Ora iso ngalor, ora iso ngalor. Ora iso. Diamputasi. Diamputasi. Sing ndi sing diamputasi? Delok. Kelakuane Maya kuwi. Bedino dibur-buri radi. Metel. Ben gak iso mana? Kayak kucing. Munggah mau rekoso ndo aku. Ki biyen aku ya pulahku ngimbangi kowe iki tekokno sak melandangan. Pripun? Saiki ya wis cara nganu kuwi sari menep. Menep piye? Lho, kuwi lho wong kene. Lho, ipane wong kene kok pemandangan Wis jere pindah nganu ngalor kulon lho lere. Kesembrono. Marani sumur upas. Ning ndi kuwi ning ndi? Ngalor kulon tak golekne ning Semampir kono penak kok pilihmu ngalor kulon. Yo ben kono main ndi enek Sumur upas. Lah yo sumure kan ndi? Sumure enek upas. Apa? Nembang. Lho kok ngongkon aku sampean? Kok ora bayari kok ngongkon? Aku ki sing bayari aku. Mosok Dan apa? Tekokno Mas Diki manten iki lho. Ki bengi ki jane aku. Pakon ra wayangan. Lah kok saged. Lah sing nata panggung sapa? Lho. Oh, tiba-tiba peniti. Alah, nata panggung. Oh iya. Kok nyowo kok ya apik men wis tuwa kok ya apik men sandangane apik. Sandangan silian gone rombongan. Lah iya, raine ya diwiru. Diwiru apa kisut? Oh kisut. Topan gubel kuwi kok. Tak kira raine diwiru kok apik men. Kalau dagelan broto pajo barang rene. Lako kamu. Lah iya. Ngono kok ya nyedek rene wong tuwek langkah ngandut panggung ki lho. Kan munggah. Sing ndi? Broto. Lah Dilonggane. kok gak ketok kok ireng tok. Oleh barang. Adan kelere ireng. Kelireng. Raimu ireng tadi. Ayo terusnya dong. Taman Sari Nusantara belambangan terus ke bekso kali Mas cumplung kudu sing joget ayo wis ya tambah kowe iki obah kok mesti duit tambahi gawean naon sesuk tak tambahi ning ngomongan sirang genah besok ya yo
Mano seliweran Ngapa toh antusias itu perlu sesuatu yang meluapkan hati senang, meluapkan hati, tepuk tangan wajib. Tak kira tepuk tangan orang lain tepuk tangan. Ora ono. Wes gak tepuk tangan to kan? Tepuk tangan sih. Wes, Mak, tepuk tangan, Mak. Wes. Sempurnakan jalan Banyuwangi. Oke, matur suwun Mbak Deni. Tepuk tangan somplong, terima kasih. Aku mesti ngomong kon kono lho, aku murah. Lah piye pitik-pitikan ki yo oyak-oyakan. Oyak-oyakan boleh mbok sing ngene lho, aku lho jungkel. Oh, yo gak to kudune yo seneng to kok Lah Sreta seneng kon kono.
Tuh. Nggih. Wis cukup semene kanggo nek wis goro-goro Mbak Deni kon munggah los nek gak apa-apa. Sanjaya aja coba. Heeh, Sanjaya barang aja mulai iki karo si sapa? Brata. Aja mulai. Wis pokoke ngregenge swasana. Senengane